Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kazzabu bi ayatina yamassuhumul adzabu bima kanu yafsukun. Qul la aqulu lakum 'indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malak. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Qul hal yastawil a'ma wal basir. Afala tatafakkarun. Walladzina uta wong akeh. Walladzina uta wong akeh kadzabu kang mendustakan sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun. Niku ayat wujude Allah. Ya massuhumul azab. Ya massu iku bakal mekenani to, bakal mengenai. Ora kiye kuno anane gepok. Hum ing alladzina kadzabu bi ayatina. Orang-orang yang mendustakan ayatku itu ya mas dulu bakal ngepok mekenani buming alladzina wal azabu siksa. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa alladzina yaksukuna ayu padha nglakoni fasik sapa alladzina. Yakhrujuna tegese padha metu sapa alladzina. Yakhrujuna tegese padha metu sapa alladzina anit taati sanging taat. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Maksudnya wong-wong sing njaluk mujizat aneh-aneh. Ngucap ngene, la aqulu lakum. La aqulu ora tau ngucap ingsun. Lakum maring sira kabeh. Ingsun ra tau ngucap inti khazainullah. Inti ana sanding ingsun utawa ing dalam kekuasaan ingsun khazainullah utawi pira-pira khazanah harta karune pangeran. Aku masuk Nabi bukan berarti menguasai semua aset-asetnya pangeran. Allati kang minha kang saking khazain. Allati kang minha kang saking khazain. Urzaku napa ya? Ya napa? Ya. Allati kang minha kang saking khazain yarzuku ngedek rezeki sapa Allah. Wala a'lamul ghaiba. Wala inni a'lamul ghaiba. Lan orang ngucap ingsun sak temen ingsun a'lamu ngerti ingsun al-ghaiba ing barang ghaib. Yang barang sing aneh-aneh sing aneh-aneh kok nasibe tiyang barang. Tegese perkara goba kang gaib apa maan di sange ingsun. Walam yukhalan ora den wahyana apa ma ilayya maring ingsun. Wala aqulu lakum inni malak. Wala aqulu lan ora ngucap ingsun lakum maring sira kabeh. Ingsun ora ngucap inni malakun. Tak temne ingsun malakun niku sekelompok malaikat. Minal malaikat di sange malaikat. In attabi'u illa ma yuha ilaih. In attabi'u ora anut sapa ingsun. Ma attabi'u tegese ora anut sapa ingsun. Illa ma kecuali perkara yuha kang den wahyana apa ma ilayya maring ingsun. Qul hal yastawil a'ma wal basir. Qul ngucap sira Muhammad. Hal yastawi ana ta padha apa al-a'ma sapa wong sing picek, wong sing buta. Ail kafiru tegese wong sing kafir. Wal basiru lan wong sing basira sing iso ningali. Basira. Al mukminu tegese mukmin. La tegese ora padha. Afala tatafakkaruna ana ta ora iso mikir sira kabeh. Sidalika ing dalem mungkon-mungkon kabeh. Niku mulai sing priwat-priwat patuk minuna mongko iman sira kabeh. Wa anzir lan meden-medeno sira Muhammad ngekeki peringatan sira Muhammad khawif tegese ngekeki peringatan sira Muhammad bihi kelan Quran itu turane tegese kelan Quran kowe ngekeki peringatan kelawan Quran maksudnya kelawan konsep Quran alladzina ing wong akeh ya khawfuna kang kuwatir sapa alladzina ayyuhsaru yen to den giring sapa alladzina ila rabbihim maring pangerane alladzina. Kakai peringatan, isine peringatan itu laisa lahum min dunihi waliyyu wala syafi'. Laisa iku ora ana lahum kedue alladzina min dunihi tanpa Allah, tanpa nglibatno Allah, airihi tekse saliyane Allah. Sapa waliyun, sapa wong sing nulungi. Yang suruhum kang nulungi sapa walihum ing alladzina. Wala syafi'un lan ora wong sing nyafaati, yasfa'u kang nyafaati sapa safe lahum maring alladzina. Wa jumlatun nafsi utai jumlah nafsi ku halun dadi hal min domir yuhsar saking domire yuhsar wa ya mahallul khauf wa ya halu utai jumlatun nafsi
Dan iku oleh salah gumin duni wali walasat. Iku mahalul khawf, iku nggon kekhawatiran. Wal muradu te perkara kang den kersakno bihim kelawan ikilah. Salah gum lahum rujuk domere hum. Iku al asuna, iku wong sing maksiat kabeh. La'allahum yattaqun. Menawa-nawa sira kabeh yattaquna iku takwa sira kabeh. La'allahum menawa te wong akeh. Subhanallah. La'allahum menawa te wong akeh yattaquna iku takwa sira kabeh. Utawa la'allahum menawa supaya wong akeh yattaquna padha takwa sapa wong akeh. Takwa Allah ing Allah. Carane takwa biiklaihim kelawan mencabute mereka, mencabut amma sing perkara. Gum kang utawi wong akeh atau mereka sing dalem mencabut sesuatu yang sementara ini salah. Wa amali taati lan kelawan nglakoni taat. Wa amali taati lan nglakoni taat. Pengen ini wa idza quri al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Niki rungokaken. Terus kalau artinya ini mulai walladzina kazzabu bi ayatin. Orang-orang yang mendustakan ayatku dari Allah, ayatku itu akan terkena azab nih, yamat suhumul azab bima kanu napa yaksukun. Pendusta agama itu pasti kena azab bima kanu yaksukun akibat dianggap fasik atau melakukan apa kefasikan. Kalau terangkan, kalau ingin matur bolak-balik, berkali-kali kalau kampanye. Ayatina dalam Quran itu adalah ayat yang paling minimalis, yang paling kasat mata. Jadi itu tidak memasukkan kados inqilabu asa Musa hayatan, tidak memasukkan petane Nabi Musa dadi napa? Ulo. Inqilabul bahri bidurbi Musa. Laut iso menyibak karena dipukul oleh tongkatnya Nabi Musa. Ayat-ayat yang disebut Allah di Quran itu tidak memasukkan itu semua. Bahwa itu termasuk ayat itu ya, tapi itu tidak dimasukkan. Setiap Allah ngendikan di ayatina. Karena bagi Allah, sing dimaksud ayat itu kula bolak-balik matur inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar satrusila ayatil liqaumi yaqilun. Karena kalau bolak-balik matur, manusa itu kalah mbek fantasine dhewe, mbek khoyaline dhewe. Manusa darani aso Musa. Tongkat kok diceblokno dadi ula niku rak mukjizat, Gus, rak dasar. Lah yo artine dasar ku piye? Yo hebat, itu kan mokal. Lah yo maksudnya mokal ku piye? Angel digawe. Nah, ketemu kan? Lah nek angel digawe ora kudu ngono, kowe ora iso gawe titik, ora iso gawe manuk, ora iso gawe bumi, gak iso gawe lah. Ora usah ngenteni pertunjukan semi koyo sulap. Koyo katene Nabi Musa dadi napa? Oh. Mulane Nabi Muhammad diwanti-wanti mbek pangeran, "Mat, kowe ora usah niru-niru Musa. Duwe mukjizat sing mirip sulap." Mergo nak urusane iku sekedar mokal dianggap aneh utawa dasar. Ukurane dasar ujung-ujunge mergo manusa ora iso gawe wong teken kok dadi ula. Lah padha wae manusa ora iso gawe manuk, ora iso gawe banyu, enggak bisa menciptakan air, enggak bisa menciptakan langit juga bumi. Sebab itu wahyu sing ning Quran wahyu paling minimalis tapi kudu ditampa. Justru sing kaya Nabi Musa itu malah akhirnya tetap dikomentari ku sihir. Mulane Allah nyeritakno ketika Nabi Musa tongkat dadi ula, komentare wong-wong ya qalu sihroni tazo wa inna biqaulin kafirun niku ya sihir. Niki rumakno tenan. Sebab niku nak sampean ngapal Al-Qur'an. Quran itu mulai A sampai Z, mulai alif sampai ya. Niku enggak pernah bicara mukjizat yang spektakuler. Allah mau ngitung manusia sederhana. Am khalaqus samawati wal ardo bal la yuqinun. Am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliq. Manusia mikir, apa kowe sing gawe langit bumi? Apa kowe sing gawe langit bumi? Nak Isa itu pangeran, kena apa lahirnya ning bumi? Berarti ada dhisik bumi. Berarti zaman Isa rong lahir ora ana pangeran. Berarti bumi wujud tanpa apa? Pangeran. Apa Isa sing gawe bumi? Artinya Quran itu sederhana, cara berpikir sederhana tapi rasional. Am khalaqus samawati. Apa manusa sing gawe langit bumi?
Terus diterusno nek amkuliku min wa irisain. Apa manusa digawe tanpa asal usul, tanpa pencipta. Artinya, Quran itu tidak giring manusa, delok lek mukjizate Musa, wong sing tak sayang. Mulane iso teken dadi ula. Delok lek Nabi Ibrahim, wong sing tak sayang, geni iso ora ngobongno. Quran itu tidak pernah bicarakan itu. Hanya cerita, secara tarikh cerita, pernah Musa di mukjizat ini. Benten lho, ini ilmu kelas tinggi ini. Benten antarane cerita mbek syariat. Lho sampean kudu paham. Ana cerita Syekh Abdul Qadir duwe keramat. Pitik iso urip meneh. Itu cerita. Cerita itu bisa fakta, tapi ora mesti dadi syariat. Ya ojo salah paham sampean. Salah paham ngeri ini. Rungokno malih. Tarikh itu beda mbek syariat. Tarikh sejarah, sejarah itu fakta. Jadi Nabi Ibrahim itu nabi sing diobong ora apa-apa. Tapi tidak akan menjadi syariat ukuran wong para pangeran nak diobong ora apa-apa. Lah nek ngono rugen nak gak para pangeran. Ukuran wong parek iku nak wis tongkate iso dadi ula. Berarti kiai-kiai saiki nggawa tongkat ora iso disulap, ternyata dilengser ya lengser agak hebat. Mergo tongkate ora iso dadi ula. Tidak bisa itu jadi generalisasi begitu, tidak bisa. Paham? Ini penting. Itu hanya tarikh. Pernah ada satu tarikh di mana tongkatnya Nabi Musa jadi ulo, di mana Nabi Ibrahim diobong ora tegak. Nabi Isa iso nguripno wong mati, iso marekno wong pijak. Itu hanya sejarah, fakta. Memang pernah terjadi. Kita harus iman mergo bi ikhbaril Quran wa wahyu Quran. Tapi itu tidak pernah menjadi syariat bahwa kita menemukan Tuhan lewat itu. Kita tetap menemukan Tuhan lewat cara-cara yang ditentokno Quran. Iku nganggo rasional, nganggo akal. Misalnya sampean mikir langit mbek bumi sing gawe sapa? Misalnya sampean nganggo teori sing nganggo teori IPA ono Big Bang ono macam-macam ono ledakan besar macam-macam. Lha itu apa? Ujung-ujungnya kita menemukan tetap ono jenis kausa prima atau musabbibul asbab sing gawe langit bumi. Nggih kula gadah tarikh orisinil. Presiden Ahli Sunnah yang terkenal ilmu kalam jenenge Abu Musa Al-Asy'ari. Kalian Abu Hasan Al-Maturidi. Itu beliau mengatakan bahwa awal wajibin alal insanu an-nazar. Bahwa pertama kali manusia, kewajibannya manusia itu mikir, mencari Tuhan. An-nazar fillah, yaitu mencari apa? Tuhan. Terus ketika beliau ditanya, bagaimana mungkin orang awam sing lugu-lugu bisa menemukan Tuhan sementara berpikir ciri utama, ciri khasnya wong intelektual. Kalau baleni berpikir ciri khasnya wong intelektual. Sementara wong awam lugu, lah terus untuk pangeran kondi ora iso mikir. Tapi survei membuktikan wong awam yo nak masalah ini cerdas. Gini ku wonten cerita ketika wong bedui cara kene wong desa sing wis waduh rasa wong bedui. Ning ditakoki. Kowe kok roh pengiran, kowe kok nyembah pengiran rompon. Jawabe nak desa. Al-Ba'ratu tadullu 'alal sa'ir. Niku sing terkenal terus akhire. Wa atarul abdam yadullu 'alal masir. Al-Ba'ratu te kotoran utawa telentong loro bejo manan al-Ba'ratu te kotoran, kotorane sapi te unta. Iku tadullu 'alal sa'ir. Ana telentong berarti ana untane. Wa atarul abdam yadullu 'alal masir. Ana tipake dlamaan. Ya tipake wong liwat berarti ana sing bar liwat. Gampangane ana langit, ana ciptaan, ana bumi, ana ciptaan. Yo nunjukno ana sing nyiptakno titik terus pokoke ngono. Ana akar nggih, lah bumi kula jenengan ganten sak niki wujud. Berarti ana sing wujud. Mosok ana pletong ora ana sapine. Artinya dari Imam Abu Musa Al-Asy'ari, nazar begitu sudah cukup. Itu berarti sudah cukup menemukan Tuhan. Lah Quran menggiring manusia juga dengan metode itu kan mikir am khalaqus samawati wal apa kuwe sing gawe langit bumi kok terus ngaku pangeran. Tak kuwe sadar tak gak kuwe lek sing gawe bumi. Ya wis nek gak kuwe berarti yo kowe nyembah sing gawe bumi. Mulane dari Imam Ghazali annasu majbulatun ala yaqini anna li hadzal alam khaliqun. Terus wal Islamu ja'a bismi dzalikal khaliq. Manusia itu sudah terwatakkan, sudah terkarakterkan bahwa akan mengakui bahwa dalam proses alam ini ada pencipta.
Ini ku istilah Quran wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna wah. Kalau kamu tanya manusia dengan hati paling dalamnya mengakui nak langit bumi ono sing mencipta. Lah, karena hal begini enggak butuh nabi. Dari Imam Ghazali manusa iku wis ngerti nak alam iki ono sing gawe ora butuh nabi. Kepercayaan apa wae cek Sabto Dharma cek Dharma Gwandul kabeh tetep ngakoni nak alam iki ono sing gawe. Cek iku darani saya widi apa sapa cek kau satrima cek musab asbab pokoke tetep rumuse wong darani alam ana sing gawe. Lah dari Imam Ghazali Islam iku nerangno sing gawe iku jenenge Allah ngono tok. Bedane Islam iku sing nentokno iku jenenge Allah. Lah ayat sing dimaksudnya Quran itu begitu, tidak ayat sing spektakuler kados ingkilabu atau Musa napa? Ingkilabu atau Musa napa? Ayat. Jadi iki kula baleni malih ben sampean eling apalane Quran. Sebab itu ketika Allah melawan iblis ora oleh disembah. Istilah pangeran iki sederhana. Kowe kok nganti dewakno iblis ketika Adam iku luwih taat ning iblis dibanding Allah. Diseneni mbek pangeran. Adam. Iblis itu reputasi apa kok nganti luwih mbok idolakno. Nggih, iblis itu reputasi apa kok nganti mbok idolakno luwih mbokno timbang aku. Jawab pangeran tengene surat Isra napa surat Kahfi, ma asyadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan khusus. Ma asyadtu ora nyekseni ingsun hum ing setan sak balane. Ora tak sekseni khalqas samawati ing iso gawe langit wal ardi lan bumi. Iblis setan kabeh ora direputasi melok-melok gawe langit. Bahkan wala khalqan khusus mereka bahkan tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Artinya untuk menemukan Allah cara Quran mudah sekali. Kita berdelok wong cek presiden Amerika, cek presiden Indonesia, cek sapa wae. Agar mbok delok ngono ra terus biasa-biasa wae. Ya iku manungsa sing dadi presiden, tapi ora sing gawe langit bumi, ora sing ngekeki rezeki aku, ora sing ngatur ambekanku, sing ora ngatur napasku, ya ora sing ngatur kesejahteraan. Memang atas nama hukum modern, hukum adat ana presiden, ana menteri, ana rakyat. Tapi iku wong-wong sing ma'adzatuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan apa? Arsi. Jadi sing nentokno nasib wong Irak ya ora bus, ya ora PBB, ora apa-apa, mulai dhisik ya pangeran. Zaman ana pangeran ya baik-baik saja. Lah nek mereka alasan dengan hukum modern mereka lebih baik. Jok malah kocar kacir aja kono hukum napa? Modern. Dan ini penting kalau terangkan. Biar sampean enggak pernah berpikir ayat Allah mbok anggap sing aneh-aneh mbok. Jadi ayat Allah yang disebut ning Quran selalu sesuatu yang mudah digapai. Ini ku kayak nyekseni langit. Delok manuk, delok pitik, wa ma min dabatin fil ardi wala ta'iriyati rubi janahihi illa umamun amsal. Mulane tengene surat Tabarok biasa Quran terangno awalam yaro ila ta'iri fawqahum saffati wa yaqbid. Delok le manuk iso miber ning dhuwur. Apa kowe sing nyekeli iki? Itu sing nyekeli ya Allah. Soalnya teori ilmu alam karena ada sistem ini, ada sistem apa. Enggak ujung-ujungnya sing gawe perangkat-perangkatnya itu juga Allah. Paham lho, ini kula perlu terangaken teng mriki. Mergo banyak ketersiksaan tauhid gara-gara berpikir model mukjizat. Jadi mukjizat itu sesuatu yang harus kita lawan. Mergo mukjizat awalnya ra oleh. Ini kamu salah paham tenan ya rumah. Awalnya mukjizat itu sesuatu yang haram, enggak boleh. Jadi ketika Nabi Muhammad ngajakno mukjizat, ini ben sing apal-apal Quran ben sadar. Ketika awal-awal Nabi Muhammad ngajakno mukjizat, ya Allah, umat kula nu selalu nuntut supados kula gadah mukjizat. Kok kei mukjizat Gusti? Ben macem. Kaya Musa ditongkat ngalor ngidul, sulap jadi ula, nyeblak segara jadi tersibak kan macem. Tapi jawabnya Allah seperti wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awal wa ataina samudan naqata mubsiratan fadzalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa ngeri jawab Quran mat kowe ora usah yo lak njaluk ayat aku iki pangeran tahu betul proses sejarah ayat tak kokno ujung-ujung illa an kadzdzaba bihal awal. Sejarah membuktikan setiap ayat tak tokno malah tetap didustakan.
Ya iku mau daline wis sedurunge wis ra seneng. Ketika wong sing iman, saya sampean tak bedheki. Wong sing darani tekene Musa dadi ula iku mukjizat. Ya pancen wong sing sedurunge wis iman. Sing sedurunge ra iman tetep darani ngono iku sihir. Artinya padha mawon. Illa angkat dzababihal Allah. Terus Allah cerita, kaum Nabi Soleh, ketika Nabi Soleh dakwah dituntut, Soleh kowe iku nabi kok ora duwe mukjizat. Akhirnya Nabi Soleh ndonga supaya ana mukjizat. Yaiku ana unta metu ke watu. Tapi ujung-ujungnya darani sihir. Mulane wa atena samu dan naqo tamu siratan fadzalamu biha. Soleh wae tau di mukjizat spektakuler. Wong unta kok iso metu ke watu. Ujung-ujungnya digolimi, malah untane disembelih digawe pesta. Faqarun naqata wa atau an amir rabb. Mulane terus Allah mutusno wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Nak nganti nabi kok wis ngetokno mukjizat iku warning lampu merah apa ana azab. Agar ana mukjizat berarti malah sinyal ana azab. Wah ngeri kan. Mergo napa untuk menemukan Allah itu gak butuh mukjizat sing aneh-aneh ora butuh. Kowe cukup ndelok langit bumi sing gawe sapa, kowe sing gawe sapa. Itu kita sadar dari tidak ada menjadi ada. Tentu ada kita tidak karena faktor sesuatu yang tidak ada. Wal adam la yakhluq, karena sesuatu yang tidak ada tentu tidak bisa menciptakan. Berarti menuso alam kabeh ana tentu ana zat sing ana sing wujudno. Mergo sesuatu sing sifatnya adam ndak ada, tentu tidak bisa menjadi faktor sesuatu menjadi ada. Barang ra ono berarti ra ono pengaruh. Berarti wujudnya alam ora mungkin dipengaruhi barang sing ora ono. Wujudnya alam tentu dipengaruhi barang sing ono. Ngene iku cara Islam jenenge Allah Subhanahu wa taala. Artinya dengan pemikiran ini kita ora butuh mukjizat sing aneh-aneh untuk membuktikan Allah ono, ora butuh. Justru nak kowe njaluk aneh-aneh iku wis alamate azab wa ma nursilu bil ayati illa tahu. Wah Quran juga gak terima. Ketika Nabi yo mukjizat terus akhirnya Quran udah tunda. Nah kena ora percaya mat buktine yo sing mbok alami kowe, Mas. Terus Quran diterusno wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Wa nukhawwifum fama yazidum illa tugyanan kabir. Kowe dhewe tau ngalami, Mas. Yaiku cerita dahsate Mi'raj. Yaiku jarene Nabi Muhammad iso terbang ke Mekah, roh ning Baitul Maqdis. Ke Baitul Maqdis jarene kiai-kiai tukang Mi'raj itu iso terbang tok Sidratul Muntaha. Sing nek Mi'raj buat dina digo pidato, iku ada dindi. Oh, soalnya bagian terbang. Jarene pangeran, kowe ra yo tau ngalami lho, Mas. Tau cerita aku iku untuk mukjizat. Yaiku aku tahu sewengi iso mlaku ke Mekah tok budi Baitul Maqdis. Tok Baitul Maqdis tok Sidratul Muntaha. Nyatane kaum umum ya ora percaya. Padahal zaman iku sampean delok teng tarikh-tarikh, kudune dipercaya. Dene iku teng tarikh-tarikh diterangaken Nabi Muhammad niku rak tiyang larat, tiyang biasa. Lah pedagang-pedagang Quraisy itu sering teng Palestina. Riyen kota kebanggaane Mekah Palestina. Mergo Darul Anbiya. Nggih, sampeyan balik ke sejarah iki. Semua nabi itu lahir saking Sam, nggih. Sam itu cara sakniki pundi? Palestina. Nabi Ibrahim nggih Palestina, awaladi Yakub nggih Palestina. Jika jadi mitos, wong iku nek dadi nabi kudu tau mara Baitul Maqdis. Lah Nabi Muhammad cerita, aku ora ana Allah iku roh, biwahillah. Mergo diparingi wahyu pengen. Lha iku dibedheki mek tokoh-tokoh Quraisy. Pintune gerbang piro, Mas? Nabi jawab bener. Rupane piye, Mas? Ya dijawab bener. Semua detail tentang Masjidil Aqsa niku dijawab Nabi Muhammad bener. Wong Quraisy sing nyekseni saat itu nggih ngakoni Muhammad nabi tenan, ora tau rono kok roh. Tapi bariku dipritung nemen. Tapi nek tak akoni nabi rugi ya. Akhirnya ya ujung-ujungnya apa? Mukjizat itu ya ora dadekno iman. Intine Quran ujung-ujungnya mukjizat itu ya ora dadekno iman. Itu disebut ning Quran wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal jinnas. Terus Quran rong meneh wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Lan wit sing dilaknat ning gone Quran. Ngene ku inna sajarataz zakum ta'amul atim kalmu liyahli fil butun kal ghalil
hamid. Dari Nabi Muhammad nak cerita kan, ya Nabi ayo lugu. Ning neraka lu ana wit zakum. Anane ritok. Nak dipuangan iku mari seret. Dari wong kafir-kafir Muhammad malaikat. Dari neraka panase 700 panase bumi. Ya wis tak yo gosem. Ayo sing dimaksud ku piye? Dene omongane tambah gak rasional lah, tambah gak rasional lah. Malah nek jogeman to. Sampeyan adu mukjizat malah wong ra percaya. Ya kowe terkenal di donga mustajab. Delok kiai kowe edan. Ngeklaim donga mustajab kok dekne dhewe ra duwe. Nek mustajab kok duwe akeh dhewe. Malah lara tenan dikono. Tugale dukun togel. Nek ora nomor telepon tombok dhewe. Lha apa dikongkon wong liya. Mana jogeman jaluk donga dal rezeki ning kiai-kiai. Nek kato di donga mandi ra wis rezekine berlimpah-limpah dhewe. Intinya Quran ngiling nomat, mukjizat ora tau nyelesekno masalah, ya ora tau dadekno wong iman. Mane waca ayat wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal linnasi wasyajaratal mal'unata napa fil Quran. Mergo wong sing wis ora iman itu akan membaca sebagai ngono iku akal-akalan to barang sing moha. Wong sakniki niku pun kok akeh pemikiran ngoten-ngoten. Kados ini kalau diceritani pas tenggene kampus diceritani. Sekarang itu ada karangan buku menakar keabadian surga dan neraka. Nek surga neraka abadi rak padha mek pengiran. Iku sawangane kan bela pengiran, tapi ora bela. Darani bela nyatane ben wetok sing top. Mergo sing abadi wetok swarga neraka ora ada. Tapi iku mbok percaya dari Quran swarga neraka ada. Abadi. Lha ini ora tanggapi. Wong kontroversial ora tanggapi. Wong nulis itu agak untuk royalti ya wis kok tanggapi. Malah lara, kono tak entuk royalti mergo bukune laris, kowe lara gelo perkara maca bukune ora cocok. Tugale kan nanggapi pornografi, sing pornografi tak entuk dhuwit, entuk bayaran, sing kowe gelagel. Ya nek gelam ikhlas, nek kowe gelo perkara kita bojoku ra ngono. Lara ikhlas. Wis gelo gak islami. Nek kok ora wis mati dhewe. Enggak, kula nu setuju, gelo model Quran setuju. Ana wong ora gedugong kok ora mati dhewe, kowe ya ben mati, kowe ya ben mati. Quran es gelo innaka mayitu wa innahum mayitun. Mbok pikir-pikir kowe ben mati kok ora mati. Penting cangkem elek penting ngadepi wong-wong ngoten niku kudu. Lho nggih, misale sampean ngelem-ngelem Amerika atau negara maju, presiden hebat, takok isiran, apa terus ora mati nek hebat terus ra iso jawab. Apa nak hebat terus gak mati. Hebatnya presiden Amerika Eropa gini-gini, hebatnya seorang presiden gini. Misalnya apa angker, apa nak hebat terus gak mati. Kira-kira bisa kan? Dia tetap mati. Oh mati loh. Lalu Quran itu kuat-kuati ngadepi wong kafir-kafir ngandani Nabi Muhammad ngene lho, Mas, innaka majitu wa innahum majitu. Nah, sementing totalan duri bar mati ku posisine apik endi? Cuma innakum yaumil qiyamati darabikum tabimu. Sementing kok totalan patulan pangeran selamat endi. Lah soal ning donya ngono dene juga ya mati, kan sekere ya mati. Kedua. Ayo wong Islam ulama kudu ana mokonge, nek ora men kompromi terus. Kudu ana mokonge. Nek ora mokong kowe didikta-dikte menu iku lho hebat menteri. Iku lho kiai hebat tekani menteri. Kowe berhubung ra menteri untuk takzim mbek menteri. Ajane ngukur gak ngono. Iku makhluk. Arep sederhana to dadine. Lho soal dekne direputasi, di prestasi urusane dekne sing rasane nikmat dekne. Lah urusanku apa? Kok malah sampean ngatok bebek malah rugi lho. Tapi kan kono wong hebat Gus, wong menteri. Lah iya sing dadi menteri dekne to sing nikmat dekne to. Lah kuwi urusan apa? Urusan apa ya? Terserah apa to. Yo yo wis to. Inna kama itu wa innahu mayyit. Tapi Quran ya ada di kono ora wong kafir tok. Kae rujuk Nabi Muhammad, nabi iki sebenarnya mati. Dadi gelo nemen-nemen ora oleh. Wong iku sing gelakno apa ya, Mas? Mati. Kalau padha matine kok repot. Niki penting kula elingaken nggih bahwa kedikjayaan manusia dengan pemikirannya, dengan reputasinya, ojo sampai jadi hijab menabrak apa sing wis dadi dari siaga. Jadi wow, misalnya dengan kehebatan manusia iso berpikir bahwa
potensi materi itu selalu bisa hilang, bisa musnah. Kemudian di antara materi itu berlanjut, surga juga gak abadi, neraka juga ada. Di satu sisi wong Islam tersanjung, mergo sawangane sing hebat Allah tok. Di satu sisi kowe nak percaya teori iku berarti kowe ora percaya Quran. Wong Quran nyatakan nek swarga khalidina napa? Iya. Lan kula nate ini kisah nyata. Ada seorang kiai sarang dari seminar teng Semarang. Walhasil ana perdebatan teologi, perdebatan tentang ketuhanan dan sebagainya. Takok kula. Hak kena swarga neraka ana buku ngene-ngene cara kuwi. Nek cara jawab lho. Swarga neraka abadi ora ya terserah sing duwe, terserah pangeran. Pangeran gawe abadi nak mboten nggih mboten. Enggak ngenteni selerane sing duwe ngoten. Ora malah duwe kok malah ngumpul. Sing ngumpul sing duwe dhewe kok repot. Senengane kok repot. Ora malah duwe kok malah ngumpul. Lah kok dianggap guyu ya. Lho ki ujug-ujug iki tenan. Lho kula apa Quran 13 juz tenanan kula malah luwih tenanan dibanding jenengan. Lho ndek, tenan lho. Kelebihane wong apal Quran ten mriki. Quran itu ada satu ayat sing antik. Liyane ku kabeh sak Quran, nerangno swarga yo khalidina fiha, neraka yo khalidina fiha, kecuali ayat sitok. Nek mboten salah teng juz 11. Dadi wong ning swarga selawase, maga mati samawati wal ardu illa ma sa'ara. Ahli ya. Fa amal ladina taqu fa fin nari khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sa'ara. Wa amal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damati samawati wal ardu jadi tiga istisna illa ma sa'ara. Angen-angen ayat itu paling cocok. Artinya Allah jujur dengan ayat itu. Swarga ya abadi, seabadi mata Arab. Neraka ya abadi, seabadi illa ma sa'ara. Berarti bener jawaban kula, terserah selerane sing duwe. Nah, iki wis senengane kok repot. Wong ayate sorry kan. Wong sing itu papil jannati khalidina fiha madamati samawati wal ardi wa illa ma ta'a. Wa amal ladina taqu fa fin nar ya khalidina fiha madamati samawati wal ardi illa ma ta'a. Rabbu. Ayat iku ono sebelum. Nah iya Pak. Itu pentingnya hafal 30 juz ini. Jadi ya masalah tuh. Artinya dengan banyak pakar, yaitu profesor, doktor, muni swarga neraka ora abadi, ora ada pengaruh, ora melok duwe. Gak melok nentokno to. Sing nentokno tetep selerane pengen. Tak kok iku ono pangeran, selerane diapakno. Senengane kok repot, ngukur-ngukur selerane wong. Wong iku sing berak di selera mau pangeran tok mergo sing ngelola. Mata apa? Lah aku sing melang keluar swarga ki monggo melang mentok-mentok. Oh ayat iku paling jos nih. Ila mata apa? Rabbuk neraka ila mata rabbuk swarga ila mata apa? Lah terus mulane ahli sunnah ge kok edan model mutung. Iku masa Allah kana malah biasa ora nyakut. Pokoknya masa Allah kana wa malamnya tak. Ya, angger sing ana berarti dikersakno, angger sing ora ana ora dikersak. Mulane gemutung nemen ana PKN PKB mergo dikersakno. Lah sampeyan wayahe bubar ya ora dikersakno. Pak repot. Kenapa dia konflik? Ya karena masa Allah kana. Kenapa beda? Ya masa Allah kana. Lah sampeyan angger wayahe wa malam ya sak ya lam ya. Lami aku. Kali-kali ngamati politik, aku tahu barang ngono. Senengane nganggo logika fikih ya ketelen to kowe. Dari kiai ngongkon wong padha apian padha suudon. Antar kiai nak politik antar kiai nek suudon. Senengan ngamati fenomena mbek fikih. Kali-kali ngamati nganggo tauhid. Oh iku mergo masyaallah kana. Wa malame sak ya lam ya. Selesai to. Apa masalah? Ono masalah itu ndak ada. Ya baik-baik saja tidak ada apa-apa. Senengane kok repot, nganggo analisis, nganggo macam-macam teori. Entekno bukumu nggo teori. Soalnya tetap masa Allah kana. Wa malamnya tak napa? Lambe aku repot. Jadi termasuk di ayatina. Jadi ayat awal maksudnya semua sing ning dunya nunjukno nek sing dijaya Allah. Wa fi kulli shay'in ayatun yadullu ala annahu wahidu. Ya mulane terus syair yang terkenal tenggene ilmu tauhid ilmu sufi ala inna kulla syai'in ma qala wa napa
batilu wa kullu na'imin la mahalatan apa jahil. Mbone kula terus kula aku lakum inti khuzainullah. Ini kula terusaken kaitane mukjizat. Ketika tiang-tiang kafir, ya, tiang kafir itu kan punya dua kutub pemikiran yang beda. Ya, kula baleni malih. Tiang kafir itu ada dua kutub pemikiran yang beda. Di satu sisi dia ini ku janggal, gak tenan ya Muhammad utusannya Allah. Tapi mereka di sisi yang lain ngukur tenan nganggo versi subjektivitasnya dewi. Ya ku nak tenan utusannya Allah. Berarti Mekah iso disulap jadi kota sing loginawi. Penuh air, sungai, sejahtera. Nak pancen Muhammad utusannya Allah tenan berarti iso miber ning langit. Ini ku autaqiya billahi wal malaikati qabila. Ya autar kopi sama walan nu'mina li ruqiyika hatta tunzila alaina kitaban. Kalau balik malah di rumah no. Jadi yang kafir punya dua kutub pemikiran yang beda. Di satu sisi dia yakin Allah ono. Di sisi yang lain nak tenan Muhammad utusannya Allah. Terus dia di fantasi dewi. Fantasinya ya iku mau. Nak utusannya Allah berarti hebat. Nak hebat berarti iso miber. Nak hebat berarti baca ora teh. Nak hebat berarti iso nyulap barang sing mokal dadi ora mo. Akhire bayangane wong kafir, Muhammad iso munggah ning lah. Mat nak kuwi rasul tenan. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafsira lana minal ardiyam buah. Nggih. Aw yakuna laka baytun min suti aw yakuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjiral anhara khilalaha napa tafsira. Autus kita sama agama jam ta'ali nasi sapan. Autak tiya billahi wal malaikati qabila. Au yakunu laka baytum min zukhrufin autarqa bisama. Ngono ae walan mukminal rufi ka hatta tunzila alaina kitaban. Ngene Mas, oke kowe rasul, sakone ki rasule Allah. Tapi nak jenenge rasul wong paling parek pangeran, Mas. Mekah ora tandur. Paling gak iso nyulap peta hatta tafsirul lana minal ardi napa? Yang buah. Mekah sulap duwe bengawan lho. Utawa ngene lho, Mas. Rasul lu kan kelake pangeran, kowe aja kelaparan, Mas. Paling gak kowe di kebun, kurma, tak anggur, terus kowe iso mangan kok kono. Dadi ora melas nemen-nemen. Kelake pangeran kok melas. Wali kok kere, ora musuh gitu. Wes ngono cek diterusno wong kafir. Altarko bisa sama, utawa kowe iso terbang ning langit, Mas. Ngono nek bar terbang ana syarat, Mas. Nggawa tulisan maklumat bermateri. Bermatre ditandatangani dicap pangeran autar covid sama. Walam nu'mina li rufihi ka hatta tunzila alaina kitaban lah. Bar terbang ke langit terus sawangane nggo kertas Mas terus ning kono iku ana tulisane nek kowe rasul ten. Ya Nabi Muhammad terus nyerah kul subhana rabbi hal kuntu ila basaron. Tapi Nabi Muhammad sebagai basaria ya kadang kepengin hebat ngono iku miber. Ya kok santri-santri anyaran yo kadang kepengin numpak nguntal pelor terus baca ora tegas, bareng kadang kan kepengin Islam anyar. Maka ora Islam salah kaya kula sepikirane innaka mayitu wa innahum duaduk yo mati ra dadi. Terus mokong pikirane Islam salah pikiran mokong. Akhirnya Allah nganggo jurus iki iku jurus empirik, jurus sejarah, mat. Aku ora tau ngekeki mukjizat ning Rasul kecuali ujung-ujungnya akhirnya didustakan. Yaiku mulai tekene Nabi Musa sampai Nabi Ibrahim jobok rapopo sampai terakhir Nabi Muhammad akhirnya dikandani. Sebut ini ku walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajula wala labasna alaihim mayal bis. Niku lho sing napa? Walau nazzalna alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladziina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Mat umpama tenan kowe muiber ning langit, bar muiber medhur gawa kertas. Sing ning kono ana tokane nak pangeran ngutusku kowe. Umpama ngono tenan, falamasuhu bi aidihim. Dasar wis ora seneng tetep laqala alladziina kafaru in hadza illa sihrun. Ngene ku ya jenenge tetep sihir. Umpama tenan kaya rugen terus mukjizat sak tokno metu duwe sak. Wong nek sing seneng darani iku keramat, sing ra seneng tetep darani sulap. Artine ujug-ujuge padha mawon. Kowe ketok hebat sing seneng darani sulap, sing ra seneng darani
sulap sing seneng darani iku keramat. Itu balik kok kiai cek sapa wae sing duwe teko dhewe jare sing seneng wae harus bumin haitsu layak. Nah, jare sing ra seneng yo ngono. Wae iku wis dimanage secara modern. Menjen maklar agen politik mulane entuk wae. Ya repot to. Jare sing ra seneng ngono iku wis dimanajemen diage. Jare sing seneng ngono iku wae bumin haitsu layak. Intine padha wae. Ya tetep ana sing seneng ana sing ora. Mulane urip sing biasa-biasa itu. Kowe piye wae sekolah sing seneng ora sing ora. Lah nek ngambok iku mbok pikir bento, manusa kok mbok pikir. Penting kowe mikir seni Allah ta ora titik. Ora ana nang Quran wong kon mikir senengi wong ta ora ora. Sing ana radhiwa anhu maradu. Mbok pikir kowe diri dari pangeran ta ora. Mulane sing urip sing damai, ora ana apa-apa. Ora usah mbok pikir iku seneng aku ta ora. Lah nek seneng piye nek ora seneng. Wong ra penting kabeh. Paham gitu. Jadi niki pentingnya apal Quran. Kalau manjen kampanye wong Islam balik teng Quran secara luar kepala. Itu tadi. Karena sekarang itu banyak. Kalau mau ngomong tentang Mas Rumanto, Jogja bagaimanapun kota pelajar. Quran itu harus dihidup-hidupkan lagi. Termasuk misalnya ada tulisan menakar keabadian surga dan neraka. Mergo kesane yo bela pangeran, enggak mungkin selain Allah abadi. Kesane kan bela pangeran. Di jawaban kula gini, saya pernah ditanya seorang dekan, ya padahal dengan UGM, tangklet apa betul Pak Bak teori itu? Jawaban kula nggak betul, tidak betul. Itu kita tidak punya otoritas untuk membetulkan apa enggak. Karena itu kan di luar otoritas kita, otoritas pengiran. Sampai muni bumi rusak, nak pengiran rusak ya rusak. Sampai muni bumi awet, nak pengiran ya rusak ya rusak. Mau kita tahu selera ini ora penting kabeh. Ngarepe pengiran selera kita ora penting kabeh. Saya pernah juga ngaji di Bojonegoro, ditanya salah satu peserta. Dia kebetulan sering baca buku. Gus, kata desain UGM begini-begini. Tak takok ingat. Sampai takok apa teroris kan? Dia pulau ekstrim. Dia tangkap tenang Gus. Maksudnya dia nyebut bahwa yang nulis itu dosen UGM atau dokter atau profesor, maksudnya sampai dalam rangka membawa nama besar bin Abu Grogi, utawa zaman ini Grogi. Apa pancen dia murni takok? Wah, betul ngerti betul niku. Kalau kamu nyebut orang profesor, orang dokter, orang UGM barang, lo nak sampai nyebut itu dengan arti nama besar bin Abu Grogi. Tak warai sampai negara Grogi. Saya nulis itu makhluk ya makhluk. Artinya saya perlu percaya tulisan uang sing ora makhluk itu Quran. Quran. Lah nak kuwi cek Grogi profesor dokter rasa tak jawab, mung mbek makhluk Grogi. Berarti kowe imanem ra tenanan. Wong kowe grogi mbek makhluk. Meneng ya, mboten satu, mboten terus. Takok ngono iku teroris, artine menekan kita, wedi instir, wedi teori kalpak apa macam-macam. Niku aku kok diteror. Lah santri ku gumene wedi kan, mikir. Kan kawangane kesane kan rata-rata kiai iku kan gak intelek, lunak-lunak ning langgar. Nak sing dosen UGM kawangane pinter mesti pikirane jor. Akhirnya kan kesane ku kiai paling terbelakang gak iso jawab pertanyaan iku. Mulane tak takut. Maksudnya sampean nyebut dokter, profesor UGM itu dalam rangka neror aku apa dalam rangka kowe lugu pancen rom ngono iku. Maksudnya seperti itu. Ngene ben kowe ora grogi, tak terangno sing nulis ku makhluk, kowe ya makhluk. Lah maksudnya ya makhluk ora iso nentokno alam, sing iso nentokno pengen. Mulane percaya mek karangane sing gawe alam itu gampang. Yaiku pengiran Quran niku. Maka ditakok ke situ. Ya ora takok apa itu imanem bener kok. Dan tidak masalahnya sekarang itu sudah banyak hijab. Kita ini sering kalah dengan teror-teror itu. Menurut teori ini. Loh, misalnya berapa ribu umat Islam, mungkin juta yang grogi dengan teorinya Darwin bahwa ada teori evolusi. Teori manusia itu asal kera dan teng Sedan mau cerita Sedan di antara kecamatan tertentu. Sedan terkenal ekstrim, santrinya ekstrim. Wonten guru percaya teori bahwa manusia itu asal dari kera. Itu tak kelas metu kabeh. Pak saya tidak mau diajar oleh turunan kera. Metu, tak kelas. Mergo kita ini nggak mau diajari punya guru yang masih keturunan dengan kera.
Oh, masalah ngono kok repot. Mulane sampai nak debat. Ana wong kok disebut ini gini orangnya hebat gini. Hebat ora hebat urusane dhewe-dhewe. Pokoke nama sama itu wae narum. Hebatlah ya mati padha wae itu. Nah, wak mutung gak lola. Nah, apike mutung apa? Kalau kita ini sering terjebak ya, karena penulisnya itu orang besar, punya nama besar, kita ini grogi. Ya grogi ini sementara kadang ngadepi sesuatu yang beda dengan konsep Quran apa? Hadis. Dulu saya pernah ditanya di kampus gitu, penulisnya ini adalah ini. Itu tadi judulnya menakar keabadian surga dan kalau kapan-kapan kepengen ketemu penulisnya, mergi kebetulan saya punya link, punya jalurnya. Apa tak takut? Iku Pak, lu apa mana nak sampai nulis ini menakar nasibku. Surga neraka ora urusanmu, urusanmu tenang ya nasib kamu. Nggih mboten. Senengane kok repot, mikir wong liya, mikir perkara li. Iya. Menakar napa? Sampeyan iso ngarang iku, tak akoni kok. Piro tak tuku bukune. Menakar napa? Mulane nabi dhewe jujur wala alamul ghaiba. Aku iku masih nabi para pangeran yo ora ngerti barang kok. Ya nabi cangkeme ya elek, nek urusan tauhid cangkeme ya elek. Lho dia tenan, macam tauhid kudu mokok. Lho sampean tak waca ana teng juz 5, juz 9. Niku nabi dhewe ngaten. Kula amliku li nafsi. Nggih, naf awwala dzarran illa ma sya aku lho kanggo awakku dhewe masuk nabi ku ora roh. Aku iku ape untuk madharat untuk manfaat la amliku li nafsi naf awala darat illa ma sya aku dhewe nabi ora. Lah terusane sing ketara cangkem elek ngene iku. Walau kuntu a'lamul ghaiba laksartu minal khairi wa ma matan yasu. Umpama ngerti barang kok aku ora entuk dhuwit akeh. Lan aku ora ngarah kena musibah. Wa ma matan yasu. Jadi masih nabi ngoten niku nak perang kadang ya kena panah. Umpama ngerti barang kok ngerti panah pe kena mlayu sik. Lah umpama nabi ra barang kok wis ngertine Mekah gak prospek mulai dhisik lha apa manggon Mekah bareng. Manggon Madinah to. Lha nggih to, umpama Nabi Muhammad ngerti barang kok wis ngerti nek Mekah gak prospek. Wong reputasine wong Mekah ngusir ape mateni kok langsung manggon putih mesti. Mulane jare Nabi walau kuntu a'lamul ghaiba la taktartu minal khair umpama aku ngerti barang kok mesti aku milih sing apik-apik tok. Wa ma mataniyat aku dhewe ora tau ngalami barange. Lah kena apa Nabi Muhammad tau diusir ke Mekah. Hijrah akhirnya lara kabeh. Wong hijrah Nabi pertama teng Al-Habasatil Ulam diusir diantemi mbek bayi-bayi. Hijrah kedua ya diantemi men. Lagi hijrah ketiga protek teng Medina. Lah nek mau iso maca Arab lha apa kangelan nek sabaran. Mbok pertama jadi nabi langsung diumumno teng Medina. Paham ya? Jadi nabi ngendikane ke vulgar aku dhewe ora roh barang kok umpama aku ora milih sing apik-apik tok ngindari sing elek. Walau kuntu a'lamul ghaib balas taktartu minal Mulane penting nggih, mokonge Quran penting. Quran itu dalam banyak hal ketokno mokonge, nek menyangkut akidah. Mulane teng Quran sering faman sa'al yu'min wa man sa'al yakfur. Kowe kuwarep pemiman sik karep kafir. Cek kowe profesor, cek dokter, cek pakar, kowe buta percaya Quran monggo ora yo wis ada kakeh kowe ilmuwan terus sawangane konsep Quran gak rasional. Sawangane nak ki desa terus pidol nak kowe ahli pemikir urus-urusanmu dhewe. Nah, tak nakoki, maksud nyebut profesor dokter itu maksud temu piye? Maksudnya pancen sing nulis itu mergo dokter UGM utawa pancen mergo ke lugu rom ngono. Wah, boten ngerti bener. Mergo dekne pakoke kok ngoten. Menurut ini terus disebut bukunya gelare bahwa surga itu tidak abadi karena itu ya makhluk. Karena takokno ora kok isine pemikirane gak. Lah ya sampeyan nyebut UGM, dokter, profesor macam-macam maksud temu iki. Maksud temne ora aku ben grogi. Mergo aku mau kiai kampung utawa ben wong kiai-kiai grogi. Apa maksud mergo lugu, pancen romong iku digelar. Mboten kata lho. Tak terang. Lah iya sing jelas wong iku makhluk, kowe makhluk. Lah makhluk iki nakamayi tu wa innahu. Nah, dene sing berubuk grogi niku ora wong-wong iku, yaiku
pengiran. Mulane nganggo karangane pengiran ae. Yaiku kalamu. Lah, Allah piyambak lewat nabine ternyata nabine piyambak enggak dikei bocoran ilmu gaib. Wala alamul. Mulane kok terus ahli nujum laris di wallahu a'lam. Mulane kula seneng, kula wonten LSI itu seneng, Lembaga Survei Indonesia. Saya itu tidak sependapatnya, tapi kula seneng. Ben ahli nujum kalah mbek ahli rasional. Mergo ahli nujum kan misalnya si A presiden go lahir bareng apa mbah piye-piye. Nah, LSI kan survei. Lho bener mbok ora pokoke kan kok survei. Ben padha-padha duga masa depan padha ora roe wae atau sing kangelan sing entuk dhuwit. Mergo survei lewat LSM untuk duit, dukun untuk duit. Artinya kan bicara masa depan mendatang sing gaib dibeli bisnis toh. Rumah satu ra mergo parek be arah. Lah nek masalah bisnis kan padha wae to. Ora perlu mbok lem hebat-hebat lem. Mulane bener nabi jaga jujur wala alamul baida. Aku iku pepeh nabi yo ora terus nguasai alam gaib. Jadi dari yang kita sebut kulla amliku li nafsi naf'a wa la darran illa masyaallah. Walaupun tu a'lamul ghaib fala taktartu minal khairi wa ma masani yasu. Umpama aku ngerti barang gaib, tentu aku ora tahu nek barang elek. Ini contoh paling gampang umpama nabi pirsa alam gaib berarti nabi gak gelem ning Mekah to. Mergo ngerti ning Mekah ora pros. Paham nggih? In attabu ila ma yuha ilayya. Mun kula terusaken. Wala tatrutil ladina tu'una rabbahum. Wala tatrutan ajono lak sira alladzina wong akeh. Wala tatrutan ajono lak sira alladzina wong akeh yatuna kang padha donga sapa alladzina rabbahum ing pangerane alladzina. Bil hodati ing dalam wektu esuk alasi lan ing dalam wektu sore. Yuriduna ingkang ngarepno sapa alladzina bi ibadati lan ibadah alladzina wajhu ing ridane Allah taala. Lasai anora ngarepno perkara, lasai anora krana ngarepno perkara min arad di dunia, sanging piro-piro materi dunia. Wa hum te alladzina al-fuqara'u piro-piro wong fakir. Wa kana lan ora sapa al-musyrikuna piro-piro wong musyrik iku ta'anu. Iku padha nyatat sapa musyrikun fihim ing dalem fuqara. Wa talabulan padha menuntut atau minta. Meminta sapa musyrikun ayat rudahum yen to nolak sapa nabi hum ing fuqara. Liujali suhu supaya iso nglungguhi utawa iso jagongan sapa musyrikun gue nabi. Nah niki sing ahli politik ben ngerti sejarah. Jadi nabi nak jagongan mbek sahabat sing gembel-gembel. Sampai saking gembele niku tenggene tafsir murid diterangno Suhaib itu nak ketemu nabi niku sambil jahit kelambi. Jadi kelambine udah suwek-suwek. Saking kerene niku dijahit ning ngarepe nabi. Mergo nak ra jagoan mbek nak nabi gak enak. Lah iku wong musyrik ku kan gak level. Mat aku ajane tertarik mbek kowe, Mat. Tapi nak ngaji mbek kowe terus bareng gembel-gembel ku gak level. Mbok ngene Mat, gembel-gembel kayak waktu khusus, aku kayak waktu khusus, penting bareng. Mulai kurang ajar. Saat ini mau nonton ini usum. Ya, tamu bupati atau gubernur, tamu santri ku kalah. Berkerapati prospek. Sing sembawa alam. Nak salah jelas salah. Kula de kanca dadi kiai terkenal teng Jombang cerita kula. Riyen wonten seorang putri presiden dolan santri kok nyapu. Riyen akrab lho. Sekarang cerita gaya mergo bar tamu putrine presiden teko. Kula diceritani santrine jare santri kok nyapu. Nanti sakniki mboten nate kepanggih. Kowe wis ora ulama, lha piye? Santri kok nyapu. Ya oke lah kita hormat sama tamu, tapi jangan berlebihan. Jadi kalau misalnya ada pejabat datang atau apa kita berstawa pikir, ya temui bareng apa susahnya. Kalau kamu ingin ketemu khusus, gak usah posisinya ngusir. Artinya ngusir memang di jam itu kamu tidak terima tamu. Tapi nak ngusir, ya gak terima dengan ngusir itu beda. Ngusir itu kan sudah ada disuruh pergi. Kalau tidak terima kan memang kamu tidak punya waktu untuk itu. Lalu zaman Nabi, tiang-tiang fuqara ini, Ammar Suhaib niku sering jagoan mbek Nabi. Lah tiang-tiang kafir nak ape belajar Islam itu izin. Mergo gak lek. Lah iki dimaksud wa talabu ayat rudahum liujali suruh. Lah Nabi sebagai basaria wa ara dalang ngertakno sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalika mengkono-mengkono tarju.
Nabilah sebagai basaria nggih nate salah. Nabi kepengin ngusir tomaan krana kepengin fi islamihim ing dalam islame ru'asa Quraisyin, tokoh-tokoh Quraisy. Gampangane wis amar Bilal kowe ngalah sik nak menawa tak pethuki gelem Islam tenan. Tapi dari Quran piye? Ora Islam ngerapu aten. Ma'ale kamin hisabihim min sayin. Kono tetep ra Islam ya ora pakai. Jadi penting, mulane kalau bolak-balik, keangkuhan tertentu dalam akidah itu baik. Mergo ngono nak mbok spesial no ya dadi gede. Lah apa ora butuh? Jare Allah tokoh Quraisy itu Islam ya ora patek, niku ora urus amat. Aku dhewe kono tambah Islam ya ora nambah derajatku dadi pangeran. Dadi pangeranku ya pancet, cek kono iman cek ora iman, tetep dadi pangeran. Mulane dari Quran oleh ngandani ma'alaika min hisabi min syai'in wa ma min hisabika alaihim min syai'in. Kono iman ya ora urusan mat, ora iman ya ora urusan. Karena kalau dituruti keangkuhan sosial begini, keangkuhan kasta, keangkuhan strata, keangkuhan jabatan itu saatnya Islam. Digo kalah. Maksudnya orang pejabat juga tetap berkuasa, mereka kerja dari presiden menteri. Jadi nanti kurtingan orang Islam ora paten. Mulane dari Quran ketika Nabi ini kan Nabi secara istihad itu kan ngeten. Wes saiki kadang-kadang tak butuh ini secara khusus. Nak menawa gelem Islam tapi be Allah diwamu. Wa ma alaika alla yajaka. Soalnya ke hidayah itu ora urusan Muhammad. Ma alaika hisabihim min. Mergo cara Allah Islam itu satu keniscayaan. Jadi satu keharusan. Uang dengan akalnya itu kudu wis nampa nek Allah pangeran. Nampa niku ora perlu krana nabine nyabari utawa ramah, gelem ra gelem. Mulane dari Quran ketika Nabi secara istihad mau memberi waktu khusus dari Quran ma'ale tamin hisabihim min syai. Ma'ale ta ora wajib ing atase sira Muhammad. Ma'ale ta ora dadi beban Muhammad sing pas. Ma'ale ta ora dadi beban Muhammad. Ora mandoroti ning kowe. Min hisabihim saking hisabe musyrikin. Min sa'in babar pisan. Min taimin ku zaidatun zaidah. Ingka lamun ana apa batinuhum batine ru'ata Quraisy wa Ramadin ora den didan. Wa ma min hisabika alaihim min sa'in. Wa ma min hisabika lan ora ana saking hisab sira Muhammad alaihi ing atase ru'ata Quraisy. Utai tokoh-tokoh musyrik min sa'in babar pisan. Fatat rudahum. Mongko nolak sirahum ing niku sinten? Du'afa sahabat. Jadi amun salah rujuk. Fatat rudah mongko nolak sirahum ing du'afa sahabat. Sahabat-sahabat sing lemah. Jawab nafsi utawi dawuh fatat rudah dadi jawab nafsi. Nak kowe nganti ngusir wong lemah demi nyambut wong-wong gedhe. Fataku namung kono sira iku menadzalimina iku setengah tangge wong sing dolim kabeh. In fa'al ta'ala nglakoni sira dalika mengkono-mengkono kabeh. Niku wau ngusir wong cilik demi nyambut wong gedhe. Nah niki terusane Quran sing nganti ning nerangno wa kadzalika fatan nabadhum bibadil liyaqulu ahaula iman nawa alaihim bayyina. Jare niki sing senine Quran teng mriki. Jare Quran soal ana pejabat, ana wong sugih, ana wong kere pancen ujian dikersakno pangeran. Lah nek cara Allah itu ujian, kenapa itu menjadi status yang semestinya? Kalau baleni iki. Misale Ruhin ditektir jadi presiden, jadi menteri. Mustafa ditektir jadi rakyat. Iku nek cara Allah kan ngeten tok. Ruhin tak coba jadi pejabat, Mustafa tak coba jadi kere. Tak deloke liya buakum ayukum ahsanu amal. Kere mbek sugih sampe endi? Lah ketika itu benar-benar menjadi status sosial, Mustafa jadi ino sebab Ruhin menteri, kok apa gak rido? Iku cara lho, aku nyoba juga nyoba kere ora urusan niku, urusan liya buakum ayukum ahsanu. Ora kok terus sing kere wajib dikalahno demi wong sugih. Kula baleni malih iki. Dadi allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Jadi sing tak paringi sugih kuwi duwe khitab, duwe coba sesuai sugih. Termasuk tentu kena khitab ora oleh nyombongi wong melarat. Sing melarat dadi melarat ya duwe khitab dhewe, misale tetep sabar ora oleh nyolong, pepe melarat atas nama melarat terus nyolong garong nggih mboten nasa. Lah nek urusane dhewe-dhewe melarat mek sugih jangan menjadi status yang semestinya. Artinya wong melarat kudu hormat wong
Kuwi ora ana kaitane. Iku mau urusan coba masing-masing duwe kitab masing-masing. Mulane wa kadzalika fatanna ba'dhum bi ba'dil yaqulu aha ulai man nawu alaihim min bainna ali sawu bi alama bisa. Misalnya kasus kula niku ditakdir saged ngaji, terus dianggap ngalim, dihormati. Kula nggih coba dhewe nggih kitab dhewe, nek dianggap ngalim iku nggih kitab mulang. Nek wis mulang nggih kitab ikhlas. Sampeyan mungkin sebagai santri nggih kitab kon hormat kon ngadeg ta apa kon piye tapi piye pokoke ana kitabe to. Sementing aja kitab cara taklim muta'alim. Kebukan kitab nah. Oh iku kayak tremen nah ngono. Nah kon ngadeg ra mbek kene tok tak anak turune. Nah kadang anak turune gendho sing kon ngadeg terus ae kerja. Terlalu nak taklim niku terlalu. Itu kakean hormat. Artinya kan dua sitok masing-masing. Ora perlu karena status itu kemudian sing sitok berhak nglecekno, sing sitok sawangane layak dilecek. Mergo Allahu pirsa piyambak ale sawu bi alama napa? Bisa. Lah niki antike pangeran. Allah sing langkung pirsa mbek wong sing syukur. Misalnya contoh paling gampang ya ten. Ketika ada seorang kaya, misalnya kepengen duwe pabrik nopo nilainya miliar. Iku di duit 10 miliar, iku orang puas nak orang nguasai aset yang 20 miliar. Iku nak cara Allah bunyi banget. Oleh kurang ajar, tak kayak duit 2 miliar, cek orang syukur nak orang nguasai aset yang senilai 20 miliar. Iki kalau aku rugen di 10.000 ini alhamdulillah gak barbar. Untuk sembako gratis oleh muni alhamdulillah gak bar. Kowe wis mangan donya bulak wis miliaran iki ra syukur tuh. Syukur. Oleh kurang ajar. Artinya apa cara Allah sing diitung syukure ora 10.000 mbek sak mil ya. Waduh ke dadi kiai yang ngono. Pira-pira nek tak paringi ngalim ana sing nyucup 10 20 malah kepengin dicucup wong 100. Kira-kira tak takdir ngalim ora sing ngaji loro malah gara-gara target kepengin ngaji sak musala blok akhire ora cukup. Sementara sing diparingi maca Quran rapati iso ngaji kuwi tok wis syukure ra karu. Wah, ayo kan ra lucu to. Kiai ini sing ngalim ra syukur, kono sing ngaji maknani ra iso syukure ra karu. Wah, mergo ketemu ulama. Lho nggih to, santri-santri lugu kan ben YouTube ki terkenal. Masya alhamdulillah bersalaman mbek Gus Dur buat sapa semuanya ra karuan. Kadang dijak salaman biasa-biasa wae. Iso wae mulya sing nyucup, mergo sing nyucup syukure ra karuan, sing ditutup biasa-biasa wae mergo keseringan ditutup. Lho, tenan iki Quran. Ale tawau bi alama bisa iya gitu. Jadi sing dihitung Allah syukure. Kira-kira syukur sing nyucup kok dicucup. Nek keseringan dicucup lho. Mulane kula di istihad ra seneng salaman sekarang ini. Kuwatir kula sing nyucup kula jebule luwih mulya mergo kono syukure ra karuan. Kula biasa-biasa wae. Mergo keseringan dicucup. Padahal cara Allah sami mawon. Yaiku hak kowe tak kei ilmu ya duwe amanat dhewe, sing ra tak kei ilmu ya duwe amanat dhewe. Sebab iku ora ana iku dadi status hakiki. Sing status hakiki ya inna akramakum indallahi napa? Atqakum. Oh ngoten. Mulane hati-hati urip ngono. Malah saiki dihitung pengaruh konstituen, malah didadekno partai, ngukur kekuatan. Jadi jamaah istighosah tenan-tenan, jamaah tafsir tenan-tenan dihitung konstituen. Akhirnya gak tahu syukur kan? Waduh sayang, pengaruhku lagi sak musala. Orang musala ngono ya rada tegane dhuwur. Sing dikarepno piye? Wong pira-pira sing ngaji mbek kuwi, wong sing ngaji syukure ra karuan, sing mulang karena gak memenuhi kuota iki kurang syukur. Wis nawu bilang enggak. Jadi kudu syukur, murid rugen tok syukur, ketambahan sofal syukur, tambah akeh syukur padha wae ta lho, tambah syukure tambah akeh ora kudu padha wae. Lho ini penting kula terangaken. Nggih masalahe iki Qur'ane ayate ngene iki. Wa kadzalika fatanna ba'dhum bi ba'dil yaqulu ahaula iman nafu alaihim min. Wis dadi titahku dari pangeran, wis dadi takdirku, ana sing tak takdir mulya, ana sing tak takdir ino. Tapi aja sampe ino mulya dadi ukuran tak ridani utawa ora. Aja sampe sing mulya utawa sing lagi ning atas
terus nyangka ahaula manawwa alaihim min bainina. Jadi ojo sampai pepeh lagi mulya terus ngrasa posisine luwih dekat mbek Allah, mergo iku lagi ini. Kok mulya mbek ino kabeh kersane pengen. Ora ana kaitane mbek kowe dhewe. Iku watu iduman tasa atau diluman tasa. Jadi misalnya kowe ditakdir dadi menteri sampai dadi presiden sampai dadi wong alim kowe sadar Gusti jenengan nakdir kula ngalim, jenengan nakdir kula presiden. Jenengan nakdir niku dadi budak, tapi kabeh terdiri jenengan. Derajat tertinggi ning Allah nggih ridho mek kodok. Karena sampean takok, Gus, tapi kan dadi presiden, dadi wong sugih luwih enak tinimbang dadi wong kiri. Nah, sampean wong iman, takokan ngono iku wis kriminal. Kowe nek iman tenan, takokan ngono iku wis kriminal. Cara tauhid niku mun melukai tauhid. Berarti kowe ora tau kuat mbek Allah. Kuat ngenteni nak sugih. Berarti kowe orang rodi itu billahi robba, rodi itu kuat ingsun billahi robb. Mulane kula nuwun, kula matur kiai nom modern. Wong Islam lan durung tau tahajud secara nikmat, iku imane rawan kriminal. Imane rawan apa? Kriminal. Mergo tiyang sing sering munajat be Allah sering tahajud, sampean akan sadar betul bahwa kenikmatan hidup itu dengan Allah titik. Ora ngarah kepikiran iku presiden, iku menteri, iku wong sugih, wong melarat. Kok pikiranmu ya Allah, kula urip teng donya mbek jenengan. Sing dadi pikiran kula jenengan ridani napa mboten. Akhirnya nyaman sekali, sampean ra wong sugih ya ora katut, ra wong pejabat ya ora cilik ati. Ini wong bener Sabtul Qadir. Pokoke anggere wong para pangeran ya ana wahidun bil ardi wa anta wahidun sama. Pokoke kula piyambak dadi makhluk, jenengan dipiyambak dadi pangeran. Lho tenan, tiap-tiap sing tahajud sampean jajal mau. Nak bengi munajat, terus sampean sadar. Misalnya sampean ngrokok dosa, entah lewat jalur apa saja. Cek jalur syukur, cek jalur rasa dosa, cek jalur ulama, cek jalur awam, pokoke sementing munajat. Misalnya sing jenis pesimis kan. Gusti kula teng dunya kathah dosa seneng nangis. Iku nangis itu bagian dari nikmat. Nikmati madul teng pangeran. Nah, sampean sing jenis GR, jenis syukur. Gusti kula teng dunya gak ada napa mawon. Napa mawon buadan iku nikmat saking jenengan yo apik. Nek sedengan ya sing warane nabi itu sedengan Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaq. Niku paling sedengan. Nego jujur, Abu Laka binikmati kali ya Gusti kadang kula nggih entuk nikmat, tapi kadang kula nggih dosa. Antas nikmat kula syukur nek dosa jenengan sepuro. Paling penak warane nabi. Dadi Abu Laka binikmati kali ya kula urip nggih apik nikmate jeneng. Nah, tapi wabu bidampi kadang kula nggih salah. Lan apa salah niku Bang Firly jenengan kepu. Pangeran wis dianggep sohib plan. Lho tapi intine terus nikmat tenan mbek pangeran. Lah nek wis nikmat tenan mbek pangeran lha apa? Kowe gudha mbek iku menteri, presiden utawa wong sugih lha apa? Kowe gudha mbek riso mbek statuse wong liya lha apa? Wong urip wis ala urip Rabbi. Selalu disinari nur saking pangeran iku nure syukur, nure munajat mbek pangeran. Mane dari Quran awaman kana maiten fa'yina wa ja'alna lahu nuran yamsi napa finnas. Istilah Quran wantik yamsi finnas. Wong sing wis gawa nure Quran iku yamsi finnas wis ora ana pengaruhe. Artinya selalu terbimbing oleh hidayah nure pangeran. Yamsi dadi ala nure mirabbi wis entuk nur. Misalnya sampean nak pas umat nuril, kadang ora umat, pas umat misalnya, juga yang pas umat. Misalnya kula rugen utawa sinten mawon sing pas tusuk. Delok wong melarat. Ya alhamdulillah aku ditegir gak melarat. Terus eling kitab cara fikih, aku nek iso ngekeki, nek ora iso aku syukur. Ditegir gak semelarat itu. Misalnya ditegir juga sing ngoten. Secara fikih aku wajib zakat wong sugih. Secara sufi aku kudu sedekah. Secara sufi pula aku sadar dunia aku hisab. Ala nuri mirabbi selalu dibimbing nure pangeran. Misalnya sedang rasa ngalim ya mboten Gusti jenengan negeri kula ngalim. Mesti wonten sitope wong alim kaya apa? Kula wajib mulang wong alim. Tapi nggih wajib ikhlas, ora arep-arep salam teblek dihormati dan sebagainya. Kula nggih wajib ikhlas. Tapi ono santri sing gelakno macam-macam niku nggih cobane jenengan, kula sabar. Selesai dong, nyaman sing santri nggih ngoten. Kula Gusti kula bodho nggih ngaji. Tedire jenengan kok kula ngaji mbek Gus Bak gelora-gelora wancen tedir kula ngaji nggih ngaji. Soal kadang kula ora cocok ora napa urusan kula, tapi kula kudu sabar. Padha enak itu.
Artinya ora ana kebencian sosial faktor bapak ngalim mlete. Engko sing ngalim bodoh dikandani ra ngandel. Ora barbar akhire sing ngalim bodoh diomongi ra ngandel. Bapak ngalim sombong itu kan gak ana ba. Lah nek urip mbek pengiran kan damai to. Mulane istilah Quran itu la tahzan inna Allaha ma'ana. Selajine Allah ku ma'iyah, kita beserta Allah. Iku ora ana susah ora. Anane nikmat kok. Mulane disebut ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Asal mbok unsurno faktor Allah, iku mesti ati tenang. Maksud bi zikrillah mbok unsurno faktor Allah, faktor tauhid. Mesti ati tenang. Ora tenang budi, dia memang misalnya Gus sak desa gedeng kuwi. Terus kowe eling langsung Allah ora eling si A si B deh. Kan menculak. Lho kowe riso mergo, mosok aku digedingi Ruhin Mustofa. Kowe riso mergo eling raine Ruhin Mustofa. Lah misale elingin. Lho oh Allah lagi ngersakno ngono to. Langsung lali karo Ruhin Mustofa. Langsung menculak ning dhuwur. Kan malah damai to. Lho sampe tak mari damai ora gelem. Yo berarti kan malah enak tuh. Tapi ya padha lho, tak antuk nikmat Gus jenengan jenenge Mustofa Ruhin ya. Alhamdulillah ya. Mergo nikmate apa jenenge Mustofa Ruhin. Ana nikmate blas. Nikmate mergo dikersakno apa? Prospeknya apa cara bisnis. Dan ini penting kalau terangkan. Ciri utama ulumul Quran, ilmu Quran gini ku ala bi dzikrillah tatmainnul. Jadi agar gak tatmainnul qulub, perkarane kuwe terkait mbek makhluk, ora mbek Allah. Niku wong iku gedhengi kowe, si A si B gedheng kowe. Akhire kowe kebayang, wes wong ramu tuh mbek wong drengki. Wong kere mbek wong drengki. Akhire kowe belum pisan. Jajal kowe langsung eling apa? Allah saiki lagi muji aku. Diparingi wong iku ora seneng aku. Selesai to, langsung kontrak ambek pengira. Damai. Lah tapi kan saged mawon Gus pancen tiyang niku gedeng jenengan mugi jenengan salah. Yo salah urusane apa? Nak urusane hak wa tak istighfar. Nak urusane hak adami misale utang di saur, nak hak adami diselesai. Tapi disampe kowe risau karena dia gedeng kowe. Risau mergo ana kitab apa yang kamu tidak bisa melakukan. Paham ya? Artinya kalaupun kita risau atau galur mergo iso nglaksanakno amru perintahnya apa? Mergo niki kula terangaken sakniki ku banyak partai, banyak perpecahan umat Islam wong balik nang makhluk. Ngaji aku suwi jebule partene ra ono tak. Kandhane ra ngandel iki. Mari gendho ati ngoten iki duwe nanti beda partai, beda baju niku kabeh kersane pangeran. Masa Allah kan malam eta. Ya pun ada itu. Jadi sekarang itu harus diingat-ingat lagi bahwa kita harus kembali ke tauhid yang murni. Bahwa ada syariat itu ya ada. Tapi syariat itu ora sepihak gini wow. Nak santri wajib hormat ning guru, wajib nurut dawuh guru. Guru ya kena kitab wajib ikhlas. Ciri utama ikhlas ku gak nuntut. Paham ya? Nak kowe cek gelo santri beda partai berarti kowe urung ikhlas. Nah, tapi santri beda partai kan berarti balik loh. Orang beda orang niat balik loh. Karena di perhitungan prospek. Artinya santri saya wis pinter kok di perhitungan. Gue sing syukur di santri pinter. Saya wis dewasa, roh prospek ora prospek. Jaremu mbok ulang ben pinter. Saya wis pinter iso bedakno prospek gak prospek. Sing syukur kok Mbak di santri pinter. Lho itu tenan, kudune ngoten, dadi ati gedhe. Cara Jawa dadi ati napa? Ati gedhe. Wa kadzalika lan uga mengkono kabeh fatan lan nyoba ingsun iktale natekse nyoba ingsun badul ing sebagian wong akeh dibanding lan sebagian. Lah niki terusane tafsir Suyuti Imam Jalalain. Antar manusa ku tak coba, ana sing mulya, ana sing hina, ana sing ayu, ana sing elek, ana sing alim, ana sing bentuk. Tak coba kabeh. Ayi sarifat tegese ingsun nyoba ing wong mulya bil wadik lan wong sing ina. Dadi kowe nak lagi di buruh atau di santri dadi Firaun ta ora? Kowe nak wis mulya iku malah otoriter apa malah santun. Jadi asari fabil wadik wong mulya dicoba disekelilingi wong ina. Mentale Firaun apa malah apik. Walawani lan ingsun nyoba ing wong sugih bil fakir lan wong fakir. Nak wong fakir kepen nyantuni apa nglecehno. Niki ngeri tenan.
Mulane jenengan kula critani ciri utama wali mulai zaman Syekh Abdul Qadir Jailani sampai kiamat. Kula critani. Enggak ada wali itu yang punya keangkuhan sosial. Akhir cek keangkuhan sosial to kasam mesti ra wali. Mergo wali itu mesti maca ayat iki, nek wali tenan wali waras sing maca ayat iki. Jare wali rata-rata jadab itu kan ya mirip rawaras itu kan repot. Mergo Allah gawe manusa kabeh sik ina sik ora ina iku kabeh iku cobane pangeran ujiane. Kula cerita kalian Mas Sumanto. Bapak niku akrab mbek Pak Hamid Pasuruan. Tapi nak jagungan mbek wong sing terkenal wali mbek tukang angon asike ya padha. Bapak kula niku. Beliau itu hafal Quran, dia seneng wiridan, seneng guyon. Nanti wonten tiyang tanglet ya jenengan kumpul wali ulama sampai tukang angon kok padha wae. Lah apa nak wong angon terus gaweane pangeran. Repot kan. Artinya ya asik-asik saja kan. Ketemu wali ya eling ayate Allah, ketemu wong ino ya eling ayate. Jadi ya biasa mawon. Lho soal kitabe berbeda ya berbeda yen beda. Kalau ketemu wali salaman nyucup. Nak ketemu wong awam ya dicucup kan urusan guri to. Iku nggih to kaya kula ketemu guru kula nggih kula nyucup. Nak ketemu sampean kadang harus nyucup. Bukan urusan hukum adat sing prosedur. Itu urusan prosedur lah. Masuk kula urip nggih ngoten kaya kula ngeten iki ya ana wong sing nyatani salam tempel kula, tapi kula ora santri melarat ngekeki kan gentenan ngono ae to. Ya ana sing ngekeki, ana sing dikek. Kan ya biasa-biasa itu. Wong barang biasa kok dadekno hukum. Sing hukum tenan indah wa tetep inna akramakum indah wa napa atqakum. Mulane iki kula bolak-balik cerita. Dalam semua metodologi ilmu kewalian iku mesti ana wali sing sawangane preman. Sampai zaman Rasulullah piyambak Nabi sering ngendikan rubba'at asa madfu'in bil abwa. Lau aqsama 'ala Allah la abar. Ini hadis sahih. Banyak wong sing rambutnya udal-udalan gak rapi. Madfu'in bil abwa. Sowan ning dindi ditolak mergo saking inane. Tapi wong iku parah mbek pangeran. Umpama sumpah mbek pangeran bumi kon miring bargasane. Karena apa? Pada level ilmu hakikat itu tidak ada pengaruhnya, kata sosial dan sebagainya itu tidak ada pengaruhnya semua. Ini penting kalau terangkan tentang mergi NU tukang gawe wali, si A terkenal wali populer. Ukurannya populer. Wes ra karu-karuan. Ukurane wis nganggo populer, malah kadang di media matakno barang. Lah akhire wong budak-buduk rono. Tapi gak jelas prospeknya secara syariat. Ngomong lirullah ditakwil ditafsir. Ngomongane ra jelas kok ditafsiri. Wong Quran sing jelas ora tau ditafsiri, ngomong ora jelas ditafsiri. Piye karepe apik nasibe mbah iku. Ngomongane. Lho niki kula ndak ada dalam rangka sentimen dengan siapapun ndak, tapi harus dikembalikan. Wali itu Quran telah memberi kriteria jelas. Ala inna auliya Allah ila khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Yaitu orang yang iman dan takwa titik. Jadi siapapun bisa wali. Soalnya aku wali sampean wali, dia ora wali kabeh. Ndak apa-apa itu lebih baik ketimbang kowe meyakini si awali, awam dhewe ora mbok yakini wali. Malah kowe nyanyi awam dhewe kan. Jadi kan aku wali padha wali selesai malah kan. Lalu sampean rak sombong ora. Maksudnya wali kan seneng Allah, ora seneng Allah. Maksudnya wali ora wong sing seneng Allah, mosok wong Islam ora seneng Allah ta? Dan ini penting kalau terangkan. Kalau kata sosial itu sampai dikte ini ngeri. Ngeri. Bukti nyata gini wow, ayat niki. Ketika Rasulullah yang Sayyidul Awwalin wal Akhirin ngusir Abdullah bin Ummi Maktum, ini ku abasa wa tawalla. Nabi itu udah sampai ngusir, sekedar wajahnya matang, nggak enak, nggak berkenan. Iku aja wamuk ke pengira. Artinya Nabi meskipun Sayyidul Awalin wal Akhirin tetap nggak punya ruang sedikit pun untuk melecehkan Abdullah bin Ummi Maktum. Padahal Nabi saat abasa wis diperhitungan istihad. Iku arep-arep Islame wong kafir-kafirku. Iku wae mek pengiran disalahno, abasa wa tawalla anjahu. Mulane sampean juga katut-katut, bapak terkenal ki khawas terus sing sowan antar khawas. Sawangane wong awam terus oleh to. Sing awam dibentuk pisan, men sowan pengiran ning kamar selesai.
Men sowan budak-buduk rajel. Lha sowan dhewe pengiran terus tahajud terus utawa ngaji resmi ngaten iki ana Qur'ane ana hadis. Malah kriteria ini sudah menyesatkan sekali, mengganggu sekali secara akidah, secara syariat itu mengganggu sekali. Kita harus kembali pada kriteria Quran hadis bahwa derajat ino mbek mulya iku mok cobane pengen. Kalau bolak-balik matur, kalau bolak-balik kondo teng jenengan, kowe dadi kiai ditampu wong elek coba. Engko nak wong elek nang mboknya. Ra wong ayu kok nang kowe nafsu. Dadi ra wong ayu coba rawan dirahi nafsu, ra wong elek rawan ngenyek. Ra wong sugih rawan Toma. Terus dari kanca kula, Kang ngono ora enak ditamoni wong melarat sing ora ayu, Gus. Ya ya ora ngenyek. Misale ora ngenyek, memperbudak kok. Kon mijeti kon apa sak enake dhewe nak ngongkon. Pepe nurut terus ngongkone sing ora ora. Kiai padha salah yo nakal, nek nurut terus enak. Anak kiai ini hobine bulet seperti santrine kon rumah bulet. Mergo sapine kiai ini wedhuse kiai ini lek rumah tenang. Nah, saya kiai ini misalnya hubungan ke rumah tulo. Operator rumah tulo tenanan. Jadi kita saat mulia itu rawan dicoba. Dari Kanjeng Nabi, dari tafsir Imam Suyuti, nak mulia rawan dicoba wong ino, wong sugih rawan dicoba wong lah. Nah, artinya dari sini ngelecehno ta ora. Ini wong misalnya kulo ditetir dadi wong alim, kok gampang ngelecehno wong. Wong bodoh dikandani ra nurut. Itu mau ngelecehno. Mestinya buatan ngoten. Saya ini atas nama konsep ilmiah mengatakan demikian. Saya berharap kamu ikut karena itu maslahat. Karena itu menjadi kemaslahatan kali. Tapi tanpa mengintimidasi ilmu manfaat dan sebagainya itu tidak boleh. Karena kalau sudah wilayah itu wilayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Nabi Muhammad saat masuk Wahsy. Wahsy ini ku wong budak ino, budak ora ino, kulit hitam. Wis ino kurang ajar, yaiku pas perang Uhud mateni Salih Ham. Iku ketika Nabi masuk mau diloroi ke pangeran lae salaka minal amri. Niku ora urusan masuk mau ora urusan. Niku urusanku. Malah be Allah Wahsy diparingi. Masuk urus budi. Iso wae wong sing hormat sampean diparingi wali, kuwi sing dihormati malah PKI iso wae. Lho nggih, misale contoh paling gampang ngoten. Ana wong ayu rondo seneng kiai. Kabeh ana hadis wong sing seneng ulama ganjarane ngene-ngene. Tapi ora ana hadis sing seneng rondo ganjarane ngene-ngene, ora lara. Kowe nek dadi kiai depan wong ayu akeh ora lara sampe. Kono seneng ganjaran, mergo dari seneng ulama ganjar. Kowe seneng nafsu dirayu ora lara. Berarti posisi sing seneng penggemaran derajatnya luwih mulya timbang kowe, mergo posisi penggemar ibadah, posisi sing digemari sedang oleng. Lha iya to, kaya kowe disenengi wong ino-ino wong melarat. Sing seneng kulo, yai kula pokoke urip mati anut jeneng. Kiai ini sedang memperhitungkan secara kekuatan politik. Wah, di umat sakmene akeh nurut lugu, taklid buta. Wah, ini jadi mesin politik ya. Sing hormat ikhlas berarti wali. Sing dihormati wis mulai diperhitungan politik. Gendo kan berarti wong diperhitungan. Lho kok tenan iki. Ya sami, misalnya wong sugih sowan kiai. Biasane aku dhuwit tak nggo borosan ning klub ning apa-apa saiki tak sowan kiai tak tobat ben dhuwitku ana sing manfaat. Berarti apik kan tobat. Jebule kiai ini mulai tomat. Wah, tetep nek di umat ngene. Artinya kita ini harus selalu waspada ning gone liyabluwakum ayyukum. Jadi misalnya kita tamu wong sugih kuwi sadar ya Allah. Saya harus kayak apa indahka menurut jenengan. Dia tampung larat yang ngoten saya harus kayak apa ya Allah indahka. Dia tampung ayu ngono bos. Saya harus kayak apa? Harus kayak apa ya kayak apa ya bos. Wong dine kastawe reputasi so hancur gara-gara poligami popularitas hancur lebur. Padahal tokoh terkenal populer poligami sing disahno itu menghancurkan masa depan. Nah sing ra populer malah aman. Gara-gara sing nyaret kan. Jadi ini penting nih. Jadi aja sampai derajat yang sementara jadi kasta cara hukum adat iku dite sampean jadi status yang semestinya ini dakwah. Muga indawa tetap inna akramakum indawa inapa atqakum.
tetap nilai tertinggi adalah takwa. Jadi ora usah silo, misalnya sebenarnya sepuh ambek media massa dilebokno jajaran kiai khawas, kiai khos kiai biasa-biasa wae. Wah, engko terus dasem gede. Kiai khos levelnya kudu ketemu sesama kiai khos, terus antar khos. Wah, media massa di wartawan ropo, ora kiai khos kok ngerti ini. Dari layar itu wali ilal wali. Bareng didikte wartawan masyarakat melok darani wali. Lah padha di. Akhirnya grudak mboten angsal. Ayi sarifat tegese nyoba ing wong mulya bil wadi lan wong sing ina wal ghaniya lan ing wong sugih bil fakir kelawan wong fakir. Diangkut damna gambare ento diseno ingsun ing fakir bisa kalan kadisi alil iman maring iman. Liyaqulu supaya padha ngucap sapa wong sing mulya-mulya ai surafa utik wong sing mulya-mulya wal agniya ulan pira-pira sing sugih mungkirina hale angat kabeh utawa hale ingkar kabeh aha ula manawwa alaihim min baina aha ula ana ta mengkono-mengkono kabeh ya fuqara wong sing fakir iku mana iku luweh ngekeki prioritas ngekeki nikmat sapa Allah apa alim atase fuqara min baina saking antarané kita. Mosok wong fakir-fakir wong ino-ino aku luwih diperhatekno pangeran tinimbang kita. Wong kita nyatane mapan, berarti luwih diperhatekno pangeran. Sing ngeri tenan iki. Bil hidayah iklan hidayah. Ai lautana mahum alaihi dan mata babu ilahi. Lautana lamun ana apa ma perkara hum kang utai fuqara alaihi ngatasi ma iku hudan iku petunjuk. Kalau betul yang mereka pilih itu baik, mata babu ilahi. Mestine ora iso disiki sapa fuqara ilahi maring ma. Mereka kan orang-orang nggak intek, nggak terpelajar. Kalau betul pilihan mereka benar kan, kalau sama-sama benar, bicara benar kan kita lebih tahu tentang kebenaran. Lebih kurang ajar gitu tuh. Jadi intinya ngeten nih. Nabi Muhammad pengikutnya kan wong apa. Wong nggak terpelajar. Jadi wong kafir yang terpelajar, kalau betul mereka ini Muhammad itu baik, tentu yang paling berhak tahu kebaikan itu kita, karena kita orang terpelajar. Nyatane kita ora rapike Muhammad sing anut wong-wong ra mutu. Berarti Muhammad ora mutu pisan. Wong penggemare ya wong ra mutu. Wah, kaleng. Mulane wa manaro katabaka ilal ladzina hum aradiluna badiyar. Jadi wong kafir-kafir ra ngenyek. Sak rohku pengikut temu ngomong ra mutu. Berarti ki ora mutu pisan. Karena andekan kamu mutu, tentu yang ikut orang-orang mutu kayak kita. Gak kurang ajar tuh. Mulane saiki akeh kiai sing kena pengaruh teori mutu. Nanti tamu bupati, gubernur kan mutu. Berarti kiai mutu. Nanti tamu rukin mutu kok ora mutu ya ora mutu. Oh mutu diukur betul. Berarti kalau kula kiai ra mutu ya, umat kamu Mustafa rukin barang. Mutune nang ndi? Tapi kan ngono iku wae, suwe GRG-an mutu iku atko. Lah repote wis ra mutu ya ora atko. Berarti mari perkara kan iku. Wis ora mutu cara donya ya ora mutu cara akhirat. Lah iku sing mari kasus ngene iku. Wis ora mutu cara donya ya ora mutu cara napa? Akhirat. Ya wong kafir nyen kurang ajar. Mulane logika tauhid ketika kena nafsu niku dadine kurang ajar. Ini kaya ngene cerita teng surat Yasin. Ketika wong kafir-kafir sing sugih kan ngekeki mangan wong melarat itu jape enak. Wong melarat ramangan kan kersane Allah. Lah nek tak kei mangan berarti kan nentang kersane Allah. Berarti wong kurang ajar. Wa idza qila lahum antiqu mimma razaqakum wa qala alladzina kafaru lil ladzina amanu alutimu man sing law yata wa mosok aku ngekeki mangan wong sing Allah umpama ngertakno dikeki mangan. Lah nyatane kelaparan kan kersane Allah. Berarti ora ngekeki mangan tentang kersane Allah. Kan yo ora apik to nentang kersane Allah. Tak jane sawangane cara tauhid yo bener, tapi ora ngajar. Yo ono pasal itu yo ono. Jadi anut ilmu man lau yada Allah napa? Repot, karena cangkem-cangkem elek mulai disitu dan repot. Lalu kadang Quran yang metu ngoten niku, inna kama itu wa innahu mayitun. Orang kaku hati kanjeng Nabi diwarai Quran nganggo jurus pamungkas buan, cangkem mentak-entak nuke ben mati aku yo mah. Totalan ning guri ben bener topo. Bintani mati ini, udah kurang ajar. Alisa qala ta'ala alisa ana ora ana sapa Allah fi alamat lan sing berita. Bisa kirina kelawan pira-pira wong sing syukur lagu maring Allah.
Allah piyambak sing biji, iku bijine Allah ndi sing paling syukur, paling mulya. Iki mau sing nyucup kiai ikhlas tenan ya mulya tenan. Ya Allah alhamdulillah kula saged nyucup mbah iki. Syukure ra karu. Kadang dicucup wis rapati syukur. Mergo dianggap biasa-biasa wae. Mulane sampeyan nek dicucup wong kudu syukur. Artine ben padha. Kono syukur nyucup kowe itu syukur. Artinya ora syukur dicucup pokoke kudu padha syukure tadi. Ben kowe tetep wali kok tetep wali. Lah nek kono syukur ora syukur kan degradasi gitu. Turun. Teng buntet wonten cerita lucu. Niki cerita anekdot tapi tenan. Santri wak ngukur wong mulya ora iku ukurane nyucup. Terus teng buntet wonten rata-rata rak bani cari hidayah tuwa buntet. Walhasil intine cerita niku Kiai buntet itu kiai paling hebat. Sak roe santri Jakarta niku kiai sapa nyucup. Ya kiai daerah mriku kan induke mriku cara mriki kerapjak induke mriku ora buntet. Kiai kawasan kono nyucup kabeh. Suatu saat anak-anak pengajian ditekani guru kula Kiai Memun. Kiai Memun gurune kiai niku di depan umum. Maksudnya pas pengajian, kiai ini nyucup, santri ini aduh keyak kiai saya. Roy dekne gurune men ditutup ae. Iki dekne kecewa kok gurune yo aduh keyak kiai saya. Lah niku sing cerita niku santri sing dhisik naik ngoten niku. Terus mondok teng sarang dadi santri kula. Niku asal usule kula rapati seneng sak lamen. Kula kuwatir kula akeh sing keyak. Nek kene kan sing ngaji kula kan ya akeh kiai, biasa dicucuk. Engko nek ora nyucup aku aduh. Lah nek wis ora salaman kan aman to, ora ono keok-keokan. Enggak toh, jadi rasa tuan-tuanan, rasa salam-salaman, jadi rasa keok. Jadi akhirnya ya orang usah syukur-syukuran. Mana ya ada cerita macam itu ya. Tapi kena jadi pelajaran betapa urusan ikhlas ini kadang diamati secara kasta kan. Oh sing YouTube ya ikhlas niat keok-keokan. Tapi wong liya ngamati itu secara kasta. Dianggap strata sosial itu. Alih tawo di alam bisa. Allah dianggap metode sing syukur. Syukur sing YouTube sing dicukup. Alih sono ora ana sapa Allah bi alamat lan sing bisa kirina lan syukur kabeh lan maring Allah. Lah anak sing syukur payah dihimongkon nunjukna sapa wa ing sakirin. Terus diate bala ya, maksudnya Allah itu zat sing sangat tahu sing syukur. Di bala tembe iki bala annahu a'lamun apa bisa gitu. Alam.